Kudu jelas, bapakmu jenenge iki. Nek sampeyan ora iso duduke kula ora nrimake. Yakin niku setan milih jam. Wah nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kalian Sang Hyang Pikulun jagat kene pratingga. Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing anu Endra kok Bromo. Diguru kaya gugup kaya ngatur mripun. Wonten paningal kula Bromo menika ketingal. Ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki sereten metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun. Mriki ngestaken dawuh. Ora usah diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu dadak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedheping paningal. Nek pukulun ora rawuh. Piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa-dewa kayangan yang tak gawe sungsang bawana balik. Sulendra bawana, Sela mangumpeng, Cakra ngerang, Nguntara samudra. Swarga dawana, swarga maruta tak gawe sungsang bawana balik negara. Minangka perwakaning kandha timbang-imbang ana tang sami kejawi amung gemlaring kayiwangan Suralaya ya jungkring saloka ya bapakku jamur kataliwarna sinten ingkang kamadyaning kayangan Suralaya menika tawanane diwaning para dewa wisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Manikmaya terus aja keleng kamadyaning Selapanda Waru binangun sineba sangganing para dewa, para dewi, para hapsara hapsari, megambar melabar, kaya samudra datan tepi, datan kangton pilenggahipun kami tuwaning kayiwangan, jaweting sithik pangodal-odal Sang Hyang Pikulun Narada, ya Sang Kanika Putra, nenggeraken atmajaning Sang Hyang Manikmaya, nenggih Sang Hyang Bathara Indra, ya Sang Surapati. Sawetawis nggih panggihan madaning Bali Marti Kunda. Para dredatan wonten ya sing pangandika Sang Hyang Jagat Girinata. Anyarengi swaraning guntur ingkang sesautan kinarya pratandha Sang Hyang Jagat Girinata anu samedhar pangandikan.
sigra merwani pangandikan Sang Hyang Bathara Guru wau. Dadi kemangan jeneng pangandika Sang Hyang Manik menyang daring kababaring lisan. Sinongwati cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kamra kanggeng awita dencengan Om Mastu Nomo Sidam Karing Bawono Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah wonten ing Bali Martya Kundha Manik katuran karaharjan tedhak paduka Kakang Resi Narada amarkenca ngarudaya Pak Pong Mbok Bolong Kalicut di sapa sing gawe kula nuwun nggih Di tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing neraka ing Siti Pangdal-dal mboten panggih alangan setunggal menapa namung parenga kula ngaturaken pudya pangastawunipun ing neraka Kundha Ngarsa Paduka Adi Pramesti kula pun dicundhaka panglingga murda keparenga pinarak ing langkung sekeca Kakang nggih sampun boten kirang prayogi sawanipun ing neraka Siti Pangdal-dal Indra prayoga ngira ngadhep ning ngarsa ulun Bathara Indra lho diwoji ora mapukul semban kula sampun boten kirang prayogi sawanipun ingkang putra pun Bathara Indra namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Sandhapada Paduka Sang Adi Pukulun Yaya Indra Luntomba akarya bombong Tyasulan ora liwat pangestu Ulun Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra punapi Di mesti kemawon dadosaken kejut penggalindika Kakang krana dinten sak mangke menika sanes pasewakan tuwin pepanggihaning para Jawata teka kula nglempakaken sanggaring para Jawata widodara widodari supados mlempak wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ing neraka Siti Pangdal-dal badhe wonten rembak menapa Di? Tuwun badhe ngrembak perkawis menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata. Monggo menika sanes pepanggihan ingkang saben wanci dipun wontenaken wonten ing madyaning Bali Martya Kundha Manik. Kakang Narada punapi? Gara-gara wonten tigang kang dinten menika ingkang kula raosaken suwasana ingkang deneh kelawan adat ingkang sampun
Ing mestinipun kayangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem. Nanging boten ngertosaken paranipun teka titik lenggan sak mangke sampun wonten tigang dinten menika. Kayiwangan kesasapan hawa panas. Menika saking dayanipun menapa di Kakang Rada kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Menapa mboten naminipun kula menika nguyahi seganten. Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nambuhaken perkawis gara-gara ingkang mantuk wonten ing Kayiwangan. Jenenganipun Paduka menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah. Nanging Kakang Narada ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang nyangkrim utawi ambatang cangkriman menika. Kedah Kakang Narada ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Manik Maya. Inggih. Menawi tetela mekaten estunipun gara-gara ingkang wonten ing kayangan menika kapirang wonten pinter-pinter perkawis. Mestinipun wonten lemah sangar kayiwaing. Nanging sareng kula taliti wonten telenging jagat raya boten wonten wujuding lemah sangar tuwin kayiwaing. Upami wonten tertentu sampun dipun bedhol dening para dewa kinarya umpaking Bale Martya Kundha. Mekaten Kakang, wonten ing angka kalih. Inggih menika mestinipun wonten pandhita tapa. Monggo adat saben ingkang sampun lampah menawi wonten pandhita tapa menika dayanipun sok damel panas utawi damel gara-gara wonten ing Kayiwangan. Nanging nyatanipun pandhita sak jagat menika sak mangke nembe mboten sami nglampahi tapa brata. Ing angka 3 menawi wonten titah ingkang hanjangkung kadewatan tegesipun gadahi sedya nanging wonten sak jawining kekiyatan titah menika kala wau. Contonipun pengamuhipun Prabu Niwata Kawoceng dados nalindraning para Jawata menika teges titah ingkang gadahi kekayuhan nglangkungi dhateng kesagedan titah tuwin kekiyatan titah menika kala wau menika diadamel gara-gara. Mekaten Kakang. Monggo samukawis ingkang kula mangertosi sedaya menika mboten kelampah wonten ing jagat. Ketingal jagat menika ayem tentrem. Nanging sabab menapa wonten hawa panas sing tumanduk wonten ing Kayiwangan ngantos tigang dinten menika dipun raosaken dening para Jawata. Kakang Rada menawi kula mekaten nyuwun sewu menawi kula mestani kirang awas lan kirang pratitis Kakang Kaneka Putra. Lho, teka Paduka paring dawuh mekaten wonten jamak lumrahing titah ingkang gadahi muga tuwin gadahi gegayuhan ing nyatanipun gegawean menika kala wau wonten ing sakjawining kekiyatan titah menika. Lho, sinten Di? Menawi dipun parengaken ingkang Raka mangertosi sinten ingkang wantun gadahi gegayuhan ingkang sakjawining kekiyatan titah menika kala wau. Nanging imanipun elokipun titah menika kala wau sareng kula taliti jebul paningalipun ingkang rayipun Manik Maya kadidene ketutupan roning salomba peteng dedet limengan. Nadan kula tiling-tilingaken sinten titah menika kala wau. Nanging elokipun kadhi wonten daya ingkang anutupi dhateng titah menika kala wau Kakang. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalin trembek marwa sing sang katri kumulung kaya ndara dasih pangandikaning Sang Hyang Widi lan jagat Girinata nalika semanten amestani bilih wonten titah ingkang gadahi gegayuhan sakjawining kekiyatan titah dados kula mangke gedher kang para Jawata ingkang sami gantung siba madaning Bale Martya Kundha Manik sami alok wonten titah pujang kala ingkang wantun minggah wonten ing madaning Kayiwangan Suralaya tanah sanes kejawi amung Atmaraja Pragiling Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong ingkang wantun minggah wonten ing Bale Martya Kundha Manik nyerpepek laku dodok akarya cingak sang sangganing para Jawata miwah Sang Hyang Widi lan jagat Girinata. Thank you.
katebang rayungan loma langkung tumelang rumambat betlian kowe semu kang nawor raras Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada nembe kemawon kula raosi jebul kadidhi lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padang menika kadidine sowanipun Panakawan kula kinten menawi Kakang Badranaya nanging jebul saran kula sawang kuncungipun teka mboten wonten menika Bagong Kakang Rada. Wah, dalah. Lha nuwun sewu lho, Di. Ing atasipun Bagong menika derajate ngaceplik menika namung Panakawan. Nanging lha kok teka saged minggah wonten ing kayangan malah sampun dumugi wonten ing Bale Martikunda manik. Mongko sasampunipun langkung repat kepanasan menika kedang langkungi Gepura ingkang mlebet wonten ing Suralaya dipun tunggu dening dewa kalih Cingkara Bala Upata. Lah kok teka mboten dipun wangsulaken dening Cingkara Bala Upata. Monggo sasampunipun menika nglangkungi papan ingkang wiyar. Inggih menika pelataran ageng sak njawining Bale Martikunda manik agrar para dewa, para dewi, para apsara, kok ora ngundurke Bagong. Ing atasipun derajate ngaceplik kok minggah wonten ing kayangan menika wigatosipun menapa? Kula badhe ndangu dhateng Bagong Kang. Kula semanggaken, Di, kula semanggaken. Nanging Bagong menika nuwun sewu titah keladuk wani kirang geduga. Gecul murak kaku marucul. Mila menawi wonten tenggenipun aturipun Bagong sajaipun nyangkrak menika kedahipun panjenengan ageng papuntenipun dhateng pun Bagong. Kakang Rada kula sampun mangertos watak wantunipun Bagong. Iki. Panakawan Bagong sawise asu ingkang dadi napas asat kang dadi riwe padha raja sak prapta kita Panakawan nona amit pasang kaliman tabit kinebene kula dene dumawing temeng-temeng kemareng kula ngaturaken sembah sumung temeng pangebekti kula kunjuk pukulun iya Bagong ulun makarya bombong tias ulun menapa para saestu panjenengan ingkang asma utawi pepisik Sang Hyang Pukulun Bathara Guru. Iya ulun Bathara Guru. Matur sembah nuwun Pukulun yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Enten boten. Bagong Wedhararja sak prapta kita, Hyang Pukulun Bathara Nrata. Wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa. Lah pokoke ulun tampa ya Bagong. Kula muni ciwat dari. Wah, jan. Ulun ki pancen lagak-lagane nek ngendika kaya ngono kuwi nganggo semurada ngguyu, kita aja nirokke. Mekaten Bu Kulun. Ya aja kurang ajar karo dewa. Kita ki nang kayangan. Yen nganti kurang ajar karo dewa wong cemplungake nang Kacandra Dimuka. Aduh nyuwun pangapunten Bu Kulun, sepinten kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Bagong Wedhararja, pangestunipun Bathara Brahma Indra. Bathara Indra wilujeng niring sambikala. Iya, pangestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana kasantosan Pukulun. Bagong. Nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan? Sejatosipun kula menawa namung kesah sapura-pura Pukulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula nyiter menika dipun genjrengaken. Menawa kula kesah saking rombongan kula kuwi. Sing sak mestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namun renyang-renyang kula sampun kebangetan kula. Nggih baratipun kula badhepun dadosaken tumbal. Pelecehan. Wonten ing rombongan kula. Mboya Bagong mboya. Biya kok mboya. Ingkang wigati angka 2, wigati angka 2. Sejati kampung pranyata. Kula menika badhe nyuwun prisa Bu Kulun. Iya, kita bakal nyuwun prisa apa? Kula ngertos. Bilih Kakang kula Gareng kalih Petra menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar.
Mila nalika wonten lampahan Petruk takon bapa menika sami pinanggih kalian tiyang sepuhipun inggih menika Gandarwa Maya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Gandarwa Raja Bandung. Kuwi gedang. Aja sembrono Bagong. Gandarwa Raja Bali, Gandarwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Ulun rada pun kejem-kejem ulun. Sing jeneng Panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Panakawan ora ndagel niku mengke mboten seneng kalih kula. Iya nek aja sembrono iki nek ngayangan. Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kalih Petruk kalih Bagong. Mas Petruk Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sareng kula tanget kalih Mas Petruk kalih Mas Gareng. Napa kula niku anak-anakipun Gandarwa Raja Bali. Mereka waduh. Kang Petruk Kang Gareng ngomong dudu anake Bapak Gandarwa Raja Bali, Bapak mau beda. Lajeng kula tanget. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanget kamas kula kalih menika. Kowe dudu anake bapak, kowe iki beda bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petruk, bapakku sapa Mas Gareng. Lah aku ora ngerti apa aku iki kanca-kancane bapakmu atos suarane. Lah terus kula mikir, iki sing iso ngekaki pencerahan. Kelawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun priksa dhateng Paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewa dene pukulun boten saged ngendikaken bapak kula mesinten ruwarawe jeneng gatel apa ki? Rawe-rawe rantas malang-malang putung kula mboten ajeng wedi kalih para dewa ateges pukulun menika mboten pantes menika dados dawaning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken pukulun dados dewaning para dewa wonten kayangan tertentu kula badhe ngamuk ayo liyane tak ajar kowe ngamuk ning kayangan estu kula badhe ngamuk wonten ing kayangan Gong wilahing lho malah janturan Boya Bagong ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Oh tak kira nek oh gila heng. Ngoten niku kula sok nonton Bukul. Oh, nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak jarwo kelawan jeneng kita. Sapa napa jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetela. Nek pun paring dawuh, iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki. Alamat iki, RT iki, RW iki, RT 5. RT 3. Manten iki kaya lagu. Pukulun kersa martabak. Bujan. Rada alot. Buya. Dewa kuwi darane pelemper tangga jiwa lan jambu mutiara Dipa Nirmala. Iya. Ngene Bagong, pripun? Nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar. Ulun tedhakake ana ing Madyapada yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong. Suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gemlaran ing jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kawan bangsaning Jim bangsaning Gandarwa nggih mula ora mukal yen to wong natuane Petruk lawan Gareng kuwi uga kedadian saka bangsaning Jim kang aran Jim Salantara nggih sadurunge ketemu karo Petruk karo Gareng sejatine bapakmu bali munggah ana ing kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal satu tunggal
Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata menenga luwih dhisik. Ayang-ayang kita bakal ulun sabda dadi wujuding titah sewantah. Nalika semono ayang-ayange Semar disabda tumuli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa, tanpa biyung. Sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya mula ora aneh yen to Garing lan Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nang yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa soting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya. Amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kyai Semar Badranaya Bagong. Iya. Kita kuwi ora ana duwe bapak, kita kuwi ora duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya ngatuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke kowe ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan men mriki menika mboten mung diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Lho, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku bisa disebut dadi wong, ayang-ayang kula niku memang gawe wong. Kula ben dikanca sing anu padha-padha ndugale, padha-padha glelenge. Ning kula ora mung trima cukup diapusi, Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne, ana bapakne. Ngoten. Bapakne iki nundrep mbokne. Terus mbokne meteng metu anake ngoten niku lancar. Ngono lho, ora konjur ming kowe dumadi saka ayang-ayang. Nek Bagong ki cah cilik. Nek Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep. Kula dapusi ngono wae iso. Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikan. Pemangsane anggepe S1 SSN nganggur kabeh. Anggepe apa Juan? Kula tak takon karo sampean. Kok mung trima diapusi kaya ngono? Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane. Oleh kencang laru dayang pak pong mbok bolong kali itu sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus. Lah kok dadi kowe terus ngadeg jejeg tanpa duwe tata krama kalan sing ngampura Bathara Guru iki nang nganti disopke dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingga iki kepiye kedadeane kowe iki ya tak takon ya takone diwangsuli ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrene napuk cangkem wong gletak mlebu. Nanti ya. Nanti kasih sok nggo ngrawat UGD. Aduh, tak apa ya weh. Iki masalahe ora kowe nara. Masalahe karo iki aku. Ora samelu-melu iki ming apa timun wungkuk jaga imbuh. Wah, lah setan ya. Dewa tak denekke timun wungkuk jaga imbuh. Piye? Pukulun. Kula nyuwun keterangan. Nek sampean mboten mari keterangan sekolah. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumathok. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki nek sampean ora iso duduke kula ora nrimake. Yakin niku setan milih jam. Wah nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kalian Sang Hyang Pikula Jagat Giri Pratingga. Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing anu Endra kok Bromo. Diguru kaya gugup kaya ngaten mriku. Wonten paningal kula Bromo menika ketinggal. Ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki sereten metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun. Mriki ngestaken dawuh. Ora usah diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu dadak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedheping paningal. Nek pukulun ora rawuh. Piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Sulendra bawana, Sela mangumpeng, Cakra ngerang.
nguntara samudra. Swarga dawana swarga maruta tak gawe sungsang sang bawana bali negara. Pripun milahing. Lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking Panakawan Bagong. Lah menika mila Bagong menika radyan kados mekaten menika. Titah ingkang jinangkung. Mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbring gara-gara saking asalipun titah. Nanging titah kala wau dipun pirsani ketutupan roning salomba tegesipun boten saged cetha. Margi menika dipun tutupi dening pengayomanipun Bagong. Indra wonten timbalan. Dawuhna marang para Jawata kinen ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa waton ora gelem bali marang Madyaputpata. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibontuk. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kalawan Panakawan Bagong. Nuwun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Rada monggo monggo dirundhakaken. Anggro sesumbar lendo bumi konceng kumaluduk kumaluduk kundur ketop lumembak penyukang kumambang boten adawu Mas. Kula nyuwun kabar pripun pawartosipun anggenipun sampeyan kawuh Sudarma. Aku jane wis males lho tak tutke iki. Kaya dadak melu nang kayangan barang ki ya ngapa? Saking tresna kula kaliyan panjenengan. Ibaratipun sampeyan sakit kula kraosaken sakit, sampeyan pejah kula ingkang badhe madosaken mudin. Kuwi jenenge ora sebaya mati, sebaya mukti. Ning pancen cangkemmu rusak. Sakiwang pikulun Bathara Guru kados pundi? Wah, wis muspra tanpa guna yem. Ngomah wis tok kancingi? Sampun. Aku semelang nek dono wiyaga teng klithik. Terus do mangani apa-apa do. Nek wis dikancingi ya wis. Nggih. Prajen pitik. Pitike dileboki kandhang terus tok gemboki kabeh kandhange. Sampun. Syukur. Wedhus-wedhus sampun. Ya wis iki ngene iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tegesipun. Tegese iki aku wis kebacut wani karo para dewa. Mula pestena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Ning arep kaya ngono tak antepi jiwaku jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, timbang ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan. Ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kabar. Jejatu ke kadih kula. Sesembahan kula. Katresnan kula. Menawi kabar sedo. Kula tumpun sinten
To padake aku ora ngerti po, sesambung amuro garing. Heeh. Hah? Apa aku dikira garo? Heeh. Aku ki weroyem. Cuma aku diem saja. Ada? Kowe sok muni golek kayu bakar ning alas, ta? Bareng tekan alas, aja glenak-gleniro gareng ning grumbul. Pas niku mboten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Dikane niku mboten. Namung ngerbak-babakan panggula wetahe gesang. Wah telek. Telek jemek. Ora mungkin, aku ki ngerti wacake gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis dilakno aku tak mati. Mas. Kula tresno pejedekan. Kula tresno ale sampeyan. Wis ngerti. Ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono? Katresnan ki ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sok anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kalau mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae mbokmu tak tibake saka kursi terus lara kae. Nggih. Nggih pas. Mulai rasa sok gondali banget perkara katresnan aja digondali banget. Ning donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye? Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu kowe seneng lho nek aku iki arep mati karo para dewa. Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar. Ora. Mosok golek kayu bakar kok sangune anduk. Boten ya. Alah, aku ngerti kok. Aku tak mapake para dewa. Nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih. Gantos pripun? Kowe bali tak dandani Bagong, engko ben iso gara-garane komplit. Ya? Nggih. Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih. Sawangan penonton semene akeh. Sisih kono apa? Kae ireng-ireng do ora obah kae. Kae wit. Nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megengon napas. Wis tak kendhawuh. Ngampet tambekan tak suwunke karo sing gawe urip tak cipta iso wujud Bagong. Wis tak kendhawuh. Saiki. Mbok dijitet yen. Men ora muni. Wong wedok kok mirang-mirangke. Anggere kon ngampet tambekan entu telekmu nyaring. Kok lelos lho. Edan tenan kok. Iso mati kok. Apa to jembarke kai harmonika? Pak sampun kaya ngoten kok sampeyan ya wis iso napa kalih kula. Ha ning kowe iki pancen katresnanku tenan kok. Nek iso tangi turu kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom, kowe ngebom, aku ngebom, kowe ngebom, ora ana rampunge. Nggih. Kowe rampung nek salah siji katutan. Nggih. Wes kamu tak cipta, ndak salah kesuwen. Oh iki kestaken dawuh. Nuwun perting Gusti Allah kumur beng jagat ket paling ana daya kekuatan. Sak ciptane Bagong ana, sak sedyane Bagong iso kasembatan, iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon pencane, Bang. Asap panjenengan moyo ya, Bali neng jagat engko nek gara-gara gabungo karo Kang Gareng Kang Petro. Gege tak kedhawa, Mas. Suarane. Carane putus pundi? Kowe tekan omah
gawe kolak sandal. Oh iya. Kowe engko panganan telung sendok. Kuwi suarane engko iso padha aku. Guys tak kedhawuh kula pamit wangsul nggih Mas. Sing ati-ati ndak diwani selado teka wis ana ngati-ati. Nggih. Medhono ndorante ora anjlok lho. Dhuwur kae. Nggih, wis tak kedhawuh. Engko anjlok kowe iki saka wanen wis ana nggih bali ngono. Nggih, wis tak kedhawuh. Kali-kalinge kowe dadi Bagong nang uyuh ora ndodok. Nggih. Engko lali dadi Bagong uyuh ndodok ayo. Konangan. Nggih, wis tak kedhawuh. Ya pethoke dewane rampung-rampung masalah. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora ngono magawi gelari rawang Bagong wonten Jawa kula memban Pandawati baraning Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah aku kinen balekake lawan kowe. Lho sampean nyilih kula napa? Lho. Nyilih kowe piye? Aku ndak dibalekke. Tegese iku kudu bali ana ing jagat. Kula purun wangsul wonten ing jagat raya. Kula purun wangsul wonten DKI Jakarta menawi. Oh, mah kita iki ngendi kok tak ditekan DKI. Anu. Kula purun wangsul wonten ing griya kula. Waton kula dipun paringi dawuh. Bapak kula niku sapa? Simbok kula niku sapa? Nek pukulun Sang Hyang Bathara Indra mboten maringi dawuh, Wampirun Bathara Guru mboten maringi dawuh. Rawa-rawe jeneng gatel ora duwe. Kuwi senggaan. Rawe-rawe antas malang putung. Malang kaya ndo mentang-mentang kaya empring lodon. Tetep kula terjang. Wani marang aku sing tak wedeni awamu. Ora minggat kendharakaning Bathara Indra kelakon tinjung akhirat nyawamu. Monggo kula ladosine nyuwun ngapunten lho nek kula kepeksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Indra marat silakan. Ora apa-apa Mas. Wani nantang dewa wani serep nyawanya. Menawi ndaratur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa pukulun. Lha kan bali piye? Mangsa kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mangsa kalian kula mboten njotos mboten ngantem. Ning sareng piyambakipun
saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok dilatih rai sakwenake dhewe. Mongko ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serut. Malah gumujeng panjenengan lho. Bocah ndugal kewarisan kaya diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti ala kalau Bagong ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Hyang Wiguna jagat giri pratingkah. Adi guru dasmu tinampan menika, Di. Ana kawan Bagong wonten dawuh pukulun sepisan meneh ulun ngelikake kelawan kita aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa nek napa sing kula tangletke kalih pukulun Sang Hyang Jagat Girinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha-cethanipun ning Bagong ngomong nek diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang wegah kula ora masuk akal secara pikiran napa jenenge itu secara sekolahan lho napa jenenge ulun boya ngerti waduh takon sapa ya iki ya secara ilmiah nalar manusia secara jernih dan lancar mboten ana jamal lumrahing atase manungsa dumadi saka ayang-ayang ana ayang-ayang disebda dadi wong terus dadi wong niku model pundi? Atene saniki nek ana wayangane wit niku terus sampeyan ngendika dadi wit. Atene donya rungkut-rungkut banget. Iya napa iya? Lantri paring pangandikan ampun plendas-plendus kados mekaten menika. Nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumathok kula ora nrimake yen ngono kita arep ngopo ana dewa gawe wirah gaweane mabur apa dikira Bagong ora iso mabur iso Bagong nek kon mabur untung aku sangu androke bojoku kita cagaki tengah pinggir tak taleni pencang ini kena angin kabur mumbul tau ya weh Bathara Guru nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong-obong kan kok kaya balon mengudara kan perkara ndase kobong boyongan sing penting iso mabur kok nek kurang rambut jabut ke liyane sing penting iso mumbul iso ngoyak Bathara Guru nekane Lintang toya kusumayana sumawur
kalang wanat lar pandhan moncar non ler kekonang surem sorot etan padang Koko Prabu sawetawis rawuh winantu ing karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Yai tansah pinangan kawidadan niring sambi kala namung kepareng kula ngaturaken putih astawanipun ing Raka Kresna kanggo aku ngaturake basa aku katula ora kudara tak tampa Koko Prabu kula ngaturaken sembah Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana menapa to sababipun dene paduka rawuh mongko tanpa cecul ingkang sakderengipun Yayi kadereng sarawungipun Ngraka ing Ndrawati lan para Pandhawa menika boten namung setunggal kali dinten nanging paribasanipun wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos laprang anggen kula tansah sarawung rumaket kan para Pandhawa wekasan mboten maneh menawi setunggal kali dinten kula menika mboten sak pejagong lan para Pandhawa kadang-kadang kula sedayanipun menika raos sing manahipun Ngraka ing Ndrawati menika paribasanipun gesang ingkang tanpa guna wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Mila mboten aneh. Menawi pendak dinten kula menika tansah kepi anggen kula tansah careten lan kadang-kadang kula para Pandhawa upami miya kados dinten sak mangke wonten kalodhangan pun mboten wonten kewajiban wonten negari Ndrawati tartemtu kula sowan dhateng negari Ngamarta. Pengajapipun manahing Ngraka ing Ndrawati namung sageta pinangja catur netra lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Niat langening kalanggawan aklar pandhan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring punaming kekono dasare mangsa katika katrenjo rawing sang hyang jagat winata karya cingak nandya para Pandhawa tandya para Pandhawa yoga mangung sireng Kumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincange ngaris Risang mawek kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk iya punta diwalun tampa pukulun bekti kula kunjuk pukulun aku ngaturke bekti pukulun bekti kula kunjuk Pandhawa ulun tampa Kresna ulun tampa menapa to sababipun dene paduka rawuh mongko semu keseso anggen paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta Kresna Werkudara Arjuna apa dene Puntadewa dedestun temening atase ulun kuwi dewaning para dewa teka keplayu saka ing kayewangan disababake saka tingkah polahe ponokawan kita kang aran Bagong ingkang wani ngrusak kayangan merga nggone mutah kepengin ngerti lawan wong atuwane wekasan gugat marang kayangan Suralaya welah dalah Werkudara Janaka Bagong kendakno cah bagus aku biasane iki sarane sarane ora muni goblok ben ngandel ora pukulun Bathara Guru mesti ming laporan karo juragaku
Sapa rumangsamu aku nek ngene iki wedi karo juragaku. Niate Bagong ora bakal kendho saka geguntur mundur saka Pangalembono. Kowe ngandhake ndaran-ndaraku. Oh, Janaka ora kewirangan mungsuh Bagong aja tundang Bagong. Pengitan. Ayo kowe arep tanding karo Raden Janganongko. Satriya Saka ing Madukisma. Kowe arep ngendelke pusakamu Duwung Kyai Jalak. Aku duwe pusaka kris Kyai Pentet. Jalak mungsuh Pentet mesa kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong. Aku rusadu ing Madukara Raden Janaka. Telat aku. Bareng aku ora metu. Nonone. Ya wariku dara arep kewirangan mungsuh aku. Wah, dasmu. Wah, Bagong edan. Waduh. Waduh, lek androk rapati bener. Wah. Gede aku. Bagong edan. Ora meneke Bathara Kula sutuk. Kuku. Iki mau bar tanggo ngilangi upil. Wah. Edan. Mundur ora. Bandung Bondowoso. Kelakon tandingi Roro Cunggrang. Wah. Werkudara Janaka kok do mundur mungsuh Bagong ki. Bagong ki duwe kekuatan apa? Lah kok ngedape-dape. Setan ratatanan kowe. Lah kok dadi kowe ngembari karo nonton Ndrawati. Lah kok dadi wis dadi rata jupuk. Gugu karepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan apa Bagong kok ngedapi-dapi? Aku baru ngombe obat kuat kok. Kekuatanku mesti ngedap-edap. Iwangsung ngono mati ngono mah. Ana sasmintane isun jagat wasisane ngobat to. Iki sapa iki? Lho aku Kresna Nata Ndrawati. Aja ngawur gawar-ngawur. Ngawur-ngawur. Iki Nata Ndrawati. Iki Nata Ndrawati. Wah, tak goleke mungsuh mati kowe tak kandhani.
Marta kok gayeng iki enten apa? Kang Semar kowe iki duwe anak mbok ya. Tok wis padake. Wis padake pripun? Lah genah Bagong ngamuk ning Ngamarta. Ngoyak-oyak Bathara Guru gugat kepengin ngerti karo wong tuane. Mangga ya. Lah Bagong niku melu kula. Sampeyan ngendika nek Bagong ngamuk teng kayangan. Petro, nun. Bagong meneh ndi? Gong, enten apa? Lho kesik. Kowe aja gawe-gawe lho. Kowe mau ngoyak-oyak Bathara Guru. Asale seminggu ra dimulang. Tau ya piye kewajibane ngene mbayar SPP ming prei. Malah pelajarane nganggo online dadak tuku kuotang barang. Tak pasangi kuotange bojoku ora iso online. Piye wis bayarno? Apa ora saya ngrekoso? Bagongku sik. Lah kowe ngoyak-oyak Bathara Guru apa ora? Ora Pak weh, mami minggir. Sing Bagong niku ak pethokke legane ati. Ora menungsa, ora dewa. Ora bapakku dhewe, ora kakang-kakangku dhewe. Ngalang-alangi karepe Bagong rawe-rawe lantas malang-malang tak putung. Gong. Suarane kok ya padha ya. Kok sik kowe meneng sik. Gong, ngapa? Wih. Padha lho. Iki jane sing Bagong sing endi? Woi. Sirahe kena saos kuwi, Mas. Mangan mie ayam saose tekan ndas. Kaya dilangi to, Pak. Nggo bukti nek aku njajakke anak-anak. Apa men jajakke anak-anake kok saose dadak dicaplotke ning sirah ora. Nggo bukti mbokmu. Nek nakokke duwite, kowe iki arep ngopo to, Le? Arep takon bapak. Iki bapakmu? Uduh. Uduh bapakku. Petron duwe bapak dhewe, Gareng duwe bapak dhewe. Kowe iki mung bapak sambungan. Hah? Bathara Guru tak takoni, muni ora ngerti, muni ora weruh. Aku ora trima, Pak. Ngene tak kandhani. Rene tak idoni raimu. Arwani karo kowe. Wani karo darahmu kena ning nek wani karo aku. Antel jasmu. Muni. Ora ngono, Mer. Kowe wani karo aku ki, kowe arep kualat ya. Arep kowe ora ngaku aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabad-abad. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni, ora iso katokan tak katoki, ora diklambi tak klambeni arep wani karo aku ki sing tok gemenang apa? Apa? Terus asline piye? Ngono. Kok arep amuk-amuk. Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan. Ning ora slamake kowe iki derajate kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong. Aja dadi brangos cangkem-cangkeme. Bener, ning ngomonge sing apik, omonge sing nganggo sopan santun, ora sak penake dhewe. Oh, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke suaramu iki kena. Ning nganggo swara sing sopan, sing santun, becike ngene, apike ngene, aja nganggo kumrangsang harganing nepsu ndak ora prayoga. Ya wis. Critane piye? Aku mbiyen tekan donya iki rung dikanca. Janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe. Ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil mergo sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa, tanpa biyung, dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal. Wekasan ayang-ayangku wujud manungsa. Mula jenenge Bagong. Ngono. Kowe iki dadi ruangku sing pisanan. Dikaya ngapa arep aku ki ora mijekke kowe, mbokmu ora gembol kowe. Ning anane kowe iki merga saka Semar arep ngapa? Kowe nek arep wani karo aku wani ya. Ya ngono kuwi critane. Bathara Guru ya mung crita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tok luput kepe Bagong. Terima ora? Terima. Ora sembodo mau glelenge Raja Mak. Saiki krembak krembik. Meleh, Tru. Oh.
Aku rom saus mie ayam mau terus wetengku teng kerupuk ya. Ya, engko tak jajakke ya. Setengah porsi. Ngendi ana bakul mie ayam kok setengah porsi iki cara ngendi ora. Le bedakle ngapa jenenge ngil apa nyuwiri mine iki angel. Aku kulino nyuwiri ngono. Kae sapa, Gong? Kuwi sapa kuwi? Yem. Salen yem. Oh, mula bojomu to, Gong? Heeh. Mau mula kok tak terke ning kamar mandi iki Bagong kok le nguyuh kok ndodok. Gek suarane kok bol bojomu to. Heeh. Kowe ora melu mlebu to? Ora. Yakin? Ayo. Ora ya. Mah badar yem. Nggih. Wis rampung pakaryanmu. Kala guru aku sing njaluke ngapura anakku ya guru, mboten dados menapa. Ingkang baku Bagong sampun trima. Kono bali aku njaluk ngapura inggih. Bagong tetep kudu nampa paukuman. Lah sebabe Janaka Werkudara lara. Tok apake tak kembari. Sadake sok nggih. Iya. Mengke kula ijoli sok pit. Sok pit keproke sirahmu iki piye? Sone ora kena kaya ngono kuwi lha kok dadi kowe ndek sandangan Kresna barang ki saka ngendi? Tumbas teng pasar malam. Edian tenan kok. Ya wis, syukurin kabeh wis tentrem Semar Badrana ya muga-muga besok meneh aja nganti lir wong nggo ngulat-ulati karo anakmu. Nggih ngestakaken dawuh niki pengajaran tumraping kula.
Dek, wong mlebu Islam iki jenenge apa? Wis setengah 7 to lah. Wis setengah 7. 5 menit lagi.
Bu. Bu. Jukun lah ana duit nang. Lah isih. Ki buka nelawong. Wah gitu. Bilang. Duit jerengmu isih mah cukup kabeh ae.